Mung kowe tak kandhani. Nggih. Ratu kuwi dudu omahmu. Kedaton iku bak tata krama, nganggo pernatan ora sak penake dhewe. Kowe sowan ratu tanpa nganggo klambi, mongko tanpa nyembah, tanpa ndodhok anggepmu apa? Kowe iki dadi patuladaning para kawula nadyan kowe midrajating batur. Ning kowe iki baturing para Pandhawa. Kowe panakawaning para Pandhawa. Kawula iki do nulat karo cak-cakaning panakawan, ora sak penamu dhewe. Iki ngopo ta iki? Kowe kuwi lho, Kowe kuwi. Aku ngopo? Kowe iki ora nganggo klambi. Heeh, maksude nek neng kraton ora entuk kudu nganggo klambi. Aku wis matur to teles. Nek aku masuk angin, Baladewa gelem ngeroki apa? Lho. Kose to iki ratu e, Gong. Lah wong ora ana kenthang kimpuling lelakon pojok plereteng kanan kok muni-muni lho. Tur sing tak jak salaman ki Sinuwun Prabu Puntadewa. Sinuwun Prabu Puntadewa ora lara atine kok wong kono-kono kok geger ngopo? Gong, hei. Iki Nalendra. Wis ngerti ngomong tukang becak ya sapa? Ning ora ngawur. Aku ya lara ati duneke sapenake dhewe ora. Tur kene iki Ngamarta. Aku ki mlebu metu kene iki, Truk. Nek ora ana pasewakan kowe ngerti dhewe to, sing ngepel iki sapa? Kowe karo aku nganti gembrobyos. Sing ngepel aku, sing ngresik-resik aku, sing ngeluti aku kok. Kono kok omong bae. Aku ki mengandani tata krama, tata kramane abdi karo ratu lan pranataning praja. Wis